Bajing loncat. Pong. Loncat. Jonggrang bajing loncat. Iya Mas Kedi. Iya. Loncat ngono ya. Ki opo sing penting penak ngene iki ya. Penting gayeng. Jonggrang. Jonggrang kedanan. Dados kedanan Mas Kedi. Jonggrang.
aku nandang kasmaran waspada no prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita guyonan Jaka bendeng kowe aja balung ayo parangi ayo anggo kuterang rampung Pilopati kang Mas Prabu tumang kang risiko aku ing Wonosegoro tobat-tobat kowe wanita paran ora ngerti yen Bandung lanange jagat putra ratu kungging Prabu Dharmaya aku duwe Aji Sakti Bhagawasa Raja